kok dinuakan kunku. Kotak ini akan banyu telan. Udah aja. Duh yang mana soalnya senok kari kini kayaknya lengket bokongnya ki. Kok gartek tiliki hari ya bener kak lagi di coba kosian Bangor soakmu telah nanti kabur nang rai mas matanya bedak Apa maning sing kari ini aku? embu masih kene baik Mas. orang nanti ini awi dingding soak Kang Mas. ngarep lah Aja melayu-melayu gak Mas? orang baik gak? Enteni kula gak Mas? Arep apa indah kok rai babang berabak baik Aduh. Adem. bakal sorekin oli ongkos kawin ber Duh iya kabarnya Mas. lamun itu ki masa kurang 3 juta ki Iya ningan. Oh si mogol ya Mas kita sing nembang gimana siramai coba nih duit kita kok kita sing nembang kursi mogol bisa kita ke nembang siraku Iya. matur nembang enak beli kayak suara ora baik lah bulit kuno kita sing medukunan kuno sing mau polisi sirama mendukunan baik dalang Ya isa penyepi ningan. Idi wong lanang kita mau kasih kelak-kelik ladang nepi lurus sawiranku ya Mak Ya iya nyepi kuno Kursi Mas. rawol mau poli Nyepine geweruk kita ku. nanti Buyut gelok. anu sponsor malam kita kadang bocah itu yang rawa kater Idi. busung janjinya masa minggu gak usah bertugas balik yang ngoriok puasa Mas apa sih Mas iya apa ya kalau kita kasih gede cilik ya Mas ngomong kaya ya kangelan ini ngempani anaknya mertua kuno sampean lagi apa Mas alah apa sih takon-takon ketiku ya ya beli kula kumas terharu nyawang sampean singkaduan Terharu. mani cahayane mancrot peluk-peluk singkaduan mama sampeanku iya jelas dong arep tempo di parkir mah peluk kepentung Mas apa sih ya singkaduna peluk-peluk ke parkir sepadang luntung oh harap dinginam harap mendi tujuanmu arep menek harap ini nemoni sampean nemu di isun emang kenal sedurungnya durung kenal ngapa usuan pengen nemu dia ya hari wong pengen nemoni emang salah Mas kita naikin eder no aja keder-keder wong wadon secantik sira gampang temen nemoni kelawan wong lanang tujuannya gar papa indahnya Idi Kang Mas wong wadon zaman sekian wis kuwalik kaya zaman bengen oh iya pengen mah wong lanang sing luru wong wadonku sekian mah wong wadon sing nguleti wong lanangku Mas kita kedangsakan nguleti sama isun ngerti berarti sira kiluru jodoh ya jare dewek mah emang sira durung duwe laki ya Mas durung masih ngawan keperawan baik gitu hari mau sih digandeng-gandeng sira ngupai duit bukan durung pirang-pirang arane sapa-sapa jadi bener durung duwe laki durung Mas statusmu masih lengoan ya lengo sih Mas perawan jare dewek mah bocah semono ayune semono gemblenge kenang apa atau jodohnya sira kena bu kenang apa Mas kula do jodone mulane jadi wong wadon kudu sering sedawu kan beli Iya. kuat Mas kita mah bakal suka beli sepiring itu ndase blenger tapi dibantu di masalah lamun tekad tuh sengaja luru kenalan lamun ora keberatan isun kepen kenal siapa sejatinya sira nepangaken Mas oh iya kula ki Mas Endang Saito endang saito dudu sauto dudu sokon dia tak kene bae oh bocah kene nih pak kene hari sampean siapa Mas Surya Negara Surya Negara iya ya iya Mas bagus sarannya ya Mas ya repot dok bangkonan di Surya Negara mah iya ya arane ya sing bagus iya hari endang saito hari wong menda ijo tadi tekad bu arep luru pasangan luru pasangan Mas. sayang ya nok ya sayangnya kadang kala ketemu karo bocah lanang termasuk isun Gusti Rabi sayang di galamprok wong lanang wis pada duwe rabi bae temen sih ya iya bakal wong lanang usia wis 30 mendur ya pasti dirabi nok keder kita luru jodohku hari harapan luru sing duwe rabi masih bocah bakal wis dewasa wis duwe rabine pira Mas iya siji tole pira ya iya anune menembe siji 6 desiji ya nembe siji mah Mas ya umpamane anak jodoh mah ya kula kebagian di loro ning sampean gelem diwayu ya gelem lamun gelem di madu heeh apa beli salah sih ngomong kayak konnya iya Mas pilih Mas
bener. Sing penting kula Mas oli jodoh, sing penting sayang, sing penting dua laki ku sing pengertian Mas. Yai Mas Endang Seito najan awakmu lamun ketepung dari sawiji karo kakang teko ayu aja watir kakang wong lanang adil bagi giliran Apa iya? baik lahir maupun batine wong ayu. Apa iya Mas? Percayalah Sing adil ya Mas. adil mangsa burunga. 30 dina sing tua Mas dina bae sangalikur dinane ning kula. Ya umum harus kayak konon manai. Kula mah beli nakal Mas dadi wong nomku. Aja nakal sayang. Beli Mas. Bulannya kita senang bae nyawak-awakku semono gemblenge. Iya Mas. Anak titipan wadaomu. Sing sapa jenok? Sing ibuku. Oh, Hei. Ndak. Marian. mari jam pira wer? Jam loro mari nih. Saking seneng ya yakin. Suara luar biasa wer. Aduh, ngalem. Olo-olo. Ari lagu malah gue enak. Ya iya lu. Lamun suaranya enak pak yakin. Sinta nokal. Menghina tak menghibur sampeanku. Menghibur. Gak memoyot, ini gak duitnya. Emang kita ngomong apa sih? Lagune mah enak. Iya. Lah mesti nembang enak. Pengen ibuku beli nanjak paling kita dibeli enak bang. Nah, Non Mas. hubungan cintanya kakang karo sira akasing nyakseni. Akasing merestui dalam arti pasti tepung dari sawiji yai Mas. Iya Kang Darman sing nyakseni. Ya iya karena mau Kang. Mimi kuwu. Mimiku sing dia lagi rambut teles. Oh, Kang Mandala Kang Mandala. Kang Sersan. Besar wong Mandala. Iya. Mas. Iya. Kula sejatine ki tambu nih sampean ke Mas. Maksudmu? Siji tambu uga rasa curiga. Curiga paling bagus karena curiga adalah perbuatan sing waspada yai. Kula ki masih mau ngawas-ngawasi sampean ku mondar mandir bolak-balik ning tanggul Cimanuk ki lagi luru apa Mas? Ari kudu ngomong pitakonanmu tak jawab secara jujur. Lagi luruh witan jati kang gede. Lur witan jati kang gede. Iya yai. Emang kanggo apa wit jatine Mas? Wong Cirebon duwe rencana pembangunan Masjid Agung. Kanggo gawe Masjid Agung yai Mas. Maksudnya harus ditegor lamun nemu. Tebang witan jati silu itu ah. Memang ana Mas ning tanggul kali Cimanuk wit jati kang tunggal sing gedene beli kira-kira. Emang iya yai. Bulannya kakang arep tebang witan jati yai. Tapi tulung ya Mas. Oh iya. Sing ngarane wong nebang kayu negor wiwit aja sembarangan Mas. Maksudnya? Sebab sing ngarane wiwitan pasti ana penghunine, ana sing duwe. Justru hal kian yai Mas. Paribasanya Kang Mas pirang minggu nih kene iki keperu sapa sing dadi penghuni, sapa sing duwene. Emang weruh awakmu? Sampean pengen buru penghuni Jatinunggal? Iya, Sing duwene pengen buru? pengen weruh. Amun buru aja kaget ya. Ora Isun Mas sing duwene. Aja Endang buru. Saito sing duwene. aja guyon yai. Loh kok guyon? Bener awakmu sing memiliki tempat iki. Endang Saito sing memiliki tanggul kali Cimanuk. Yai Mas Endang Saito. Wong sing paling gembleng, sing paling ayu, calon garwe Surya Negara. Terbang gede kabran paribasane. Laman awakmu sebagai penghuni kang ing tempat iki. Aku mohon kelawat kesadaran hatimu Yai Mas. Tek tebang witan jati kang gede semen lului. Ora segampang kuwen Kang Mas. Ora segampang. Justru apa mulane Endang Saito nemoni sampean. Endang itu memohon ning sampean tinggalkan tanggul kali Cimanuk Mas. Aja sampai sampean nyakiti lan ngrusak ning tempat kin. Kula matak sing ora terima. Yai Mas Endang Saito. Paribasane windon takeran taun. Kang Mas beli bakal mulih ing tempat panggonan. Lamun durung melaksanakan penebangan jati Yai Mas. Oh, dadi mengkonon maksud sampean. Iya. Beli kena delingaken ning Endang Saito. Ora bakal. Sampean urus apa sejatine Endang Saito? Endang Saito. Penghuni kali rentang. Penghuni. Isun ngemban tugas saking ibu ratu penganten. Kok nyingkirakan manusia sing wis kumalancang kumawani ganggu lan ngrusak ning tanggul kali Cimanuk. Lamun bener siap pengakuan kang tepat penghuni kali rentang. Berarti itu manusia biasa sira. Aduh ilmu Surya Negara. Hei, Yai Mas Endang Saito. Undang apa? Lamun senang taklah Surya Negara. Aja sambat kalian. Katun apa iki Yai? Kurang ajar sih. Sombong Surya Negara. Curang Surya Negara. Iya. Anggo pusaka, sedangkan Endang Saito tanpa pusaka. Endang Saito. Yen bener sira turunan bajul.
penghuni Kalirentang aja bosan kanggo unggul pati bekal nyawa. Atur apa iki? Ibu Ratu Pengantin Endang Saito jaluk kekuatan demi keutuhan Kalirentang. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amrukum idza arada syai'an ayyakul lahu kun fayakun. Allahu akbar. Ya.